Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam petani, salam perkebunan. Hari ini bajak sahabat di sawah lagi bajak. Cara bajaknya kayak gini sahabat. Bajak di sawah ngeng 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 ngeng. Jangan lupa jika video ini bermanfaat, jika video ini berguna, klik tombol subscribe-nya sahabat untuk membangun channel ini supaya bisa berkembang sahabat. Tetap. Ow. Ya. Sahabat. Bajak, bajak Pak, bajak nih, bajak.
sama dengan pacul. Thank you.
sahabatku. Mantap. Terus banget. Bro. Bajak. Ini ya sahabat. Oke. Jangan lupa klik tombol subscribe. Mantap bro, bajak sawah.
macet-macet. Wes. Oh. Jadi dia wong delok mlaku ya. Iya, semongko. Semongko. Kadang nek sing delok kadang ora. Aduh. Tapi nek sing wong awam diboleki. Ya tekan ngendi wae ya? Tekan ngendi wae. Ini gak enak rampungnya ta? Anak, nek dipateni yo rampung. Oh, nek ora? Lanjut. Iya lah, cahaya balik. Sing nyemai wingi. Baca. Kesel wingi. Nek arep pelut engko bengi namblor. Bengi. Iya, dek kan perjalanan ini iki bening banyu. Lor positif eneng ora ketang siji loro. Apa cukup kita kita wong iki? Apa nek? Sedikit. Nek arep legowo akeh enggak potong jalur, masak jalur kapan enggak rencana. Tapi ini namanya tapake kae sing cepet. Sing arep cepet. Sing laki wa. Sing laki wa. Oh iya Sita. Heeh. Ini sing darat sih serap enak lah. Ini lumpuran ya apa? Heeh Sita. Neng kono wis dijeboli, Kak?
wis dijeboli.
Wow, mantap, lanjut mang. Thank you.
Flip.